Oke lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lur, iki bar sarapan dorongan sik ngomong nih masalah pertanian. Jadi ini lur, jagung buriku iki sing tak tandur iki jagung perkasa gitu. Lah ning kene iki wis mulai akhir-akhir iki masa aku nandur jagung iki wis angel. Lah dhisike paribasane digletakne ngono dirobak rapuh panen. Lah saiki sing uler sing walah rena-rena iki kendalane iki sokeram saiki. Tapi lak ning kene alhamdulillah iki cocoke lak ku ngarani iki ya wis kaya jagung perkasa ngene iki wis mantap ning kene. Soale ning kene iki lahan kering. Nah, terus pengolahan tanah iki ning kene iki kan tanpa pengolahan tanah ibaratnya kur di kaleni pinggir-pinggire kan modelnya blok-blokan dadi dikaleni ekor nek kalenane ke jero kuwi ya jagunge mesti apik soalnya banyune ora kakean iki wis lekas kembang lah mau wening kaya lah terus jalune jan rasa tenan iki soalnya ning kene iki ning lahan kering ning entan-entan dadi apa iki carane kenekan angin ngono ke isik rasa lah ning kene. Oyote jalu jan keker ya. Sip. Iki sumur kurang luwih ya 30-an 9 dina iki lho. Selekas kembang. Lekas jantan lekas kembang. Yukur kendalane iki dik sedilo iki terang enek. 15 dina dadi cara anune sik kurang banyu. Lah terus akeh udan timben kae. Nah, lahan ning kene iki lho. Lahan ning kene iki cara nandure ngono ke ya disemprot. Bar kuwi dikejiki tok. Terus diuluri ya wis ngono kuwi tanpa olah tanah. Mergane iki ya wis ngene iki. Mayoritas ning kene tanpa olah tanah paling kur dikaleni blok-blokane ngono kuwi. Ya kae. Ngono kae kur dikaleni ngono kae. Sak luwe kuwi kur digejiki, tiba udan bersih kur digejiki. Diuluri semprot rabuk. Ya wis semprot wis main rabuk semprot ngono tok tanpa dipacul lahan iki. Ya wis alhamdulillah lak ning kene jagung perkasa iki wis lak menurutku cocok iki lho. Dhuwure ya sak mono-mono kuwi kurang luwih ya wis 2,5 meter nih. Dhuwur. Jagunge perkasa. Hai. Oke lah ning kene jan iso acak jajis. Sing penting kur karek anune lah ning kene lho. Kalenane blok-blokane lho cake kalenane ke rodok jeru ngono ya wis aman saka busuk batang. Tapi lek kalenane kur syukur ngono ya wis gampang kena busuk batang. Tapi lek perkasa iki hitungane wis rodok wangket sithik. Sementara iki sik tak
Tuwek iki teko mburi teko ngarep iki alhamdulillah ora enek sing kena busuk batang. Jan kula wegakne kaya ngono kae. Masalah jan demen tenan pokoke. Piye nggonamu lak ning nggonamu cocoke jagung apa ngene iki? Lak ning kene iki ning lahan kering iki lho. Dadi saumpama ora enek banyu udan ngono ya wis pasrah. Soale ya wis ora iso dilepi. Nggone iki soale ning nggon ngalas iki lho. Ngalas kayu putih. Dadi kene iki jan akeh banget ae tanduran jagung. Kurang luwih wilayah kene iki 3.500 hektar iki mayoritas kabeh tandurane ya jagung tok ini iki. Dadi lak wayah panen ngono kae walah jan pol-polan. Iki winian kabeh iki lah sing kene iki winian pira iki? Wis kurang luwih 8 kilo 9 kilo ning kene iki. Karo etan iki. Iki kabeh iki wis perkasa iki. Padha ae. Kae luar kae ngene wonge ya perkasa. Kembange abang-abang. Lah terus ngrabuke ning kene iki lho, ngrabuke ya kur cukup ping pindho. Umur 15 dina kae. Terus kurang luwih umur 30-an umur sesasinan rabuk pindho. Dadi wis ngono iki lho. Ya sing jelas kae beda enggon ki mesti lemahe kan beda cara unsur tanah iki kan wis kesuburane beda dadi ya wis lak ning nggonku iki cocoke jagung perkasa. Tapi rata-rata ning kene iki ya wis akeh banget sing jago perkasa sing barane sableng wis rena-rena. Tapi saiki nandur jagung iki wis perawatane ya jan angel. Sik lagi ulur wis rata-rata iki kae iki kersane ngalah akeh sing ora tukul. Soale ya sangka banyudan iki empuh apa kekecere banyudan apa piye ya empuh. Sing jagung bisi 18 iki jan lak ning nggonku kene kae empuh kersane ngalah taun iki akeh sing ora tukul. Salok iki ya padha tukul. Wis sembuh karek rezekine awake dhewe lah. Kersane ngalah nggonku iki perkasa iki aman iki. Sulame ya ora enek. Dadi sapa eneke ngene wis diopeni. Ya lor. Selamat belajar tani.